Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para kiai, para habaib, muslimin iki kata habaib yang ramu kembali kiai. Tunggal yang kalau kenal Habib ni Habib Zain Al Jufri, kiai nggih Kiai Muhsinin, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin hadirat sedaya mohon ingkang kula hormati. Mungkin panjenengan sami badhe dipun isi kathah. Nggih, niki majlise kan istighfar kalian selawat diisi kalian mauidzah nopo siraman-siraman selawat nopo malih istighfar. Menawi istighfar niki kiltomun alhamdulillah keinginane kita ngelampai Ramadan, poso Ramadan, alhamdulillah kita cangkep walaupun namung 29 dino tapi wonten sing 30 dino Ramadan ini mugi-mugi mawon pancen ketompo. Mungkin-mungkin kita tampak, ya. Amal kita sambut insya Allah pun sangat banyak kita harapkan, tapi yang paling harus kita harapkan itu sayang Allah, fadhli Allah subhanahu wa ta'ala. Kita mesti kudu seneng karena nyatanya kita sakit melampaui. Alhamdulillah. Nah niki setelah Ramadan terus wonten namine Riyoyo. Riyoyo niku maksudipun inggih pun sepokoke ora ana maksiat sing kira-kira pe dilakoni kira-kira ora. Ora pengin maksiat niku. Sebetulnya pengin blas. Kita kapok maksiat. Coba kados ngeten katae sing seneng maksiat ku raja mani. Tapi memang teng dunya nggih teng dunya niku panggonane coba nggih panggonane coba. Dados niki penting wonten acara kados ngeten niki istilahnya mungkin nggih cara kasarane halal bihalal. Halal bihalal niki dipun prakarsai dening Pak Gaji Jais. Nggih Pak Jais nggih. Nah iki prakarsa ngeten iki penting. Iki desa napa Pak? Bandung Raja. Kula kinten Bandung Raja niki mboten sering lah wonten acara kados ngeten ageng iki. Mboten sering. Paling mungkin maulid paling utawi nopo tapi ini kurun sewu kula rasakan ini ageng sangat terus ageng kaya ngeten sakit kaya ngeten ini mungkin-mungkin mohon saya istri itu ini tidak desakan seneng ya panjenengan sami remen sedaya
remen niki angsal berkahi amal soleh, terutama kita angsal berkahi Allah Ta'ala lan berkahi para berkahi pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niki kita kan menwayai kita kudu syukur dumateng Rasulillah, syukur dumateng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dene napa kita niki dipun paringi syariat ingkang kados ngaten enake. Wong poso niku nggih. Ramadan niku nggih kita upama ora ana Ramadan kira-kira kon poso saulan ya ora kuat. Nek kok sampai padahal niku dosa pamanipun lagi ngomong napa cara pekih niku anti kazohri ummi namanya apa? Zihar niku tegese madakno bojo kalih ibu. Anti kazohri ummi tong peke-peke wonten-wonten niku niku namine zihar. Artinya kalau sudah zihar niku artinya cami kalian talak. Lah yo bojo padakno mbok mbok kan pada no buju pada wedoe dua pada wedoe wae dan ini kan gih akhirnya kan menghalalkan sing haram atau mengharamkan sing halal. I buju niku halal kok di pada no karo sing ibu mahram. Nah niki estu-estu niku jenenge zihar. Nah, zihar ngene iki wis nek cara peke niku mun mboten kene dikumpuli. Lah yo bojo padono ibu. Lah yo serasa dikumpuli kami ini zihar. Lah zihar niku sakit dikumpuli meneh kedah bayar kafarat. Kafarat iki rong wulan penuh. Mutata BN kudu poso rong wulan penuh. Nah niku ya serah ana sing lakoni. Serah ana sing lakoni. Eling kula kok ana sing lakoni niku. Yang kedua paling. Yang kedua niku bayar swidak mut kangge dibagi-bagi tiyang miskin. Utawi nggih niku lah nggih bayar swidak mut dibagi-bagi tiyang miskin sudah mut niku 6 on ping 10 6 kilo 6 kilo ping 6 berarti kira-kira 40 kilo lah kira-kira 40 kilo betul kata di setengah kintal paling pol betul kata tapi nek poso nek poso niku ngatuh serang bulan mak niku ini ku kafarote wong madak no buju niku mawon ngatuh niku lah Islam niki aturan ngatur sing sangat ingkang sangat teliti sangat. Kita niku syukur sangat, alhamdulillah kita winginan sakit poso jangkep saulang. Niku masya Allah nikmat. Napa malih kadang-kadang niki tiang bluro, kula niku nggih rada turunan bluro, wonten turunan bluro, nggih mbok saking lasem. Jadi ibu kula niku tiyang ngadi purwa ibu kula dadi garwane Mbah Baidowi niku tiyang lurut yang ngadi purwa. Ah niku mun dicerung lan bapak kula kan tegese sering teng Bluro bapak kula niku apa meneh ibu kula sering teng Bluro lha iku sering diceritakan wong Bluro niku wonge kusuk-kusuk wonge ahli tirakat. Juga carane tirakat beteng metos kula. Sing jelas wong bluran niku insyaallah tiange nek donga mandi-mandi. Muga-muga mandi ya. Muga-muga mandi. Ya niki wau nggih omong-omongan kali Pak Musini jerene akeh waline. Wah tambah medeni wah. Ya. Apa saiki iso ana wali ora wong alam. Soale wali niku paling ora kudu takwa. Kudu takwa niku nggih. Yo takwa ngedoi napa nglampahi sedaya
perintah Allah, ngedoi sedaya larangane Allah. Tapi hitungane nek cara wong sarang pokoke takwa niku hitungane pokoke gelem golek ilmu. Pokoke gelem golek ngilmune Allah taala. Ya nek kon ngedoi maksiat seluruhnya ya jelas diringkian. Apa malih maksiat bangsa kateh. Ya bangsa jeruan. Kaya pamene bakhil pamane. Wangal niku Pak ngilangi bakhil niku. Mbok kira katono sampai pirang tahun kadang-kadang dening sakit iku nyangi bakhil niku. Ah makane kudu aja seneng dunyo. Ah niki tiyang mriki insyaallah tiyang bluro niki terkenal nggih ahli tirakat nggih batin niku. Bangsa bakhil bareng insyaallah dicalekan. Napa malah kakek? Napa istilahnya pamer? Napa malah sampai dimugi dengki, hasut? Niku bangsa batin-batin ngata niku, ical niku. Niku sing pokok Islam niku hitunganipun niku angger ati nirsik. Niku insyaallah pasti selamat. Yang penting hati ini resik. Qad aflahaman tazakka. Qad aflahaman tazakka. Paling gejoki wong sing isong resik hati. Karena resik hati ini orang-orang sik tok-tok. Tapi wadakara semarabihi basalah. Iling pangeran terus salah. Iling Gusti Allah terus salah. Salah itu sekrono iling. Betul krono nopo-nopo memang akimi sholata li dzikri. Ya terus nek eling karo Allah sholatnya niki kita niki nembe belajar. Mulai itu saya itu rasane kita niki salat iya ono ya hene niku namung belajar. Belajar eling Allah taala. Niku mohon dereng sakit. Napa malih kok eling pangeran? Eling Kanjeng Nabi mohon boten. Hari kan ruwet pisan. Semua amal soleh di samping harus iling Allah, kudu iling Kanjeng Nabi. Kita iso salat, iku salat sepiro kusuk, iku iling Kanjeng Nabi. Rumangsa niki warahane Rasulullah. Ngeten-ngeten iki, sampean ngaji ngeten iki, niki rumangsa niki warahane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora iso ngendikane bapak kula lho nggih. Ora ono ngamal apik iso dadi apik tenan nek ora diseni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula nek cara pekih mungkin sampean salat niku maca assalamu alayka ya nabi wa rahmatullah berkatuh. Niku wajib rumangsa ning ngarepem iku ana Kanjeng Nabi. Sampean muni assalamu alayka to kayu sira. Sira iku ning ngarepmu. Ya, sira iku ning ngarepmu. Kaya sampean muni iya kana budi wa iya kana stain. Dumateng panjenengan kula nyembah. Niki nggih. Allah taala niki melihat kita. Malah nek iso kita ndelok Allah nek iso. Wa ihsan an ta'budullah ka'anna kataro. Ya toh? Ihsan kan kita ku ana iman, ana ihsan, ana iman, ana Islam, ana ihsan. Sing dhuwur niku ihsan. Ihsan anta budallah ka annaka tarahu. Kaya-kaya kowe iso ningali Allah. Fa illam takun tarah fa innahu yara. Paling ora kowe kudu iso rasane diawasi pangeran. Dadi nek diawasi pangeran ora jalalatan. Ora kaya bejak salate bejak nom-nom niku senengane ning ngene mecet sing ning jaba-jaba. Dung sholat niku wasi-wasi nomor terlibat diawasi terus ngoten niku. Ono wis pokoke senengane njaba. Kon sholat niku ne sop awal semua mlebu masjid wae mau ada ning nguri. Dan iki masjid ada pol-pol lah nggih. Sing pinggir-pinggir niku sing ning ngene sing ora nang masjid niku biasa tak nom-nom biasa. Wong tua tuh akan menjeru. Ingat tadi gue ya, belajar gilkum salat ya wes. Yang penting gak terkeh. Insya Allah nak perkara dosa niku saya titik ya biasa lah. Wong
syafaat niku wonten mawon kok nggih. Syafaat niku wonten. Dadi nggih ora anggere kan jarak ora dadi kepinginan ngoten menih. Perjalanan mesti wonten dosane niku wis kesegah. Kita niki wis masyaallah sakangelan apa menghindar dosa niki. Tapi kan sudah ada usaha. Ah niki usaha. Walaupun kita niku bar poso ya wis entek resik rasane tapi tetep usaha ngresiki dosa. Sing jenenge ijing jenenge riyaya niku wis gak duwe dosa. Niku riyaya. Ana nek iso ij'al ayyamaka ayyadan. Nek iso dina-dinamu iku dadekno riyaya kabeh. Maksude riyaya tegese aja sampe nglakoni kemaksiatan. Gas mungkin-mungkin kan kita sakit melampai SPS itu mungkin langsal berkah ini. Niki kadosipun panjenengan sami sing dirantos dereng rawuh para habaib niki napa niki tapi menonton iki kanca-kancane Bibzen ya wonten Kang Mustofa niki mujid saking sarang niki kanca tangkung kula niki Kang Mustofa rawuh alhamdulillah niki mungkin mohon sakit dengan terisi sakit mahabbah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kita lagi memang tapi campur dulu. Di anak peniku dipun wajibaken kita niku nek iso berusaha punya mahabbah. Mahabbah ini pertama nggih. Mahabbah teng Gusti Allah kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Yuhibbukumullah. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Yuhibbukumullah. Bayangkan aku dulu kok. Jadi ini kue seneng Gusti Allah, kue ngaku seneng Gusti Allah, ya tentu baik, kue kudu manut aku dikisi Rasulullah, ini ku tondo supaya iso seneng kanjeng, seneng Gusti Allah, ini mesti manut kanjeng Nabi. Nah diterusakan niki, kue nek seneng kanjeng Nabi, tentu mawon derekno aturane kanjeng Nabi sing disampaikan oleh para ulama. Bisa ya, gampile ya, manut karo ajarane kanjeng Nabi, ya ajarane ulama niku wau. Ah, manut ulama nggih ngoten, seneng ulama nggih ngoten, tengere nggih nderekaken ajaran-ajarane ulama. Dikese nggih memang kita niki kudu wonten belajar mahabbah niku kudu wonten. Saithik-ithik kudu wonten lah nggih, saithik-ithik kudu wonten. Seperti halnya nggih napa nggih kados wonten dawuh pamanipun kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban. Nah ini terakhir kan mahabbah niku terakhir. Yo seneng wong sing ngaji, yo seneng wong sing belajar ngaji, seneng wong sing krungu ngaji, yo seneng wong sing gelem ngaji, yo seneng karo para wong alim. Nggih, para wong alim. Aja sampe jadi wong sing ya sing nomor 5 dikisi wis ora seneng orang ngalim, orang muta'alim, orang mustame, orang kibah. Wah niku ruwet niku mungkin. Jadi kita niki alhamdulillah acarane Kanjeng Nabi koyo ngoten enake. Ah niki sedoyo namun kepingin angsal ridani Allah subhanahu wa ta'ala. Nek mun ridani Allah ta'ala niki ya kita niki ben ya istilahnya mun sukses. Sukses e nggih. Nek cara sing ketok wong jadi menungso pokoke iso nuwun sewu mati netepi ucapan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Niku sing sukses. Niki perjuangan sing luar biasa. Ora ono kiai gak ngajarno ngeten iki. Sing diajarno tentu ya apa kita niku
iso netepi matine la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah carane supaya ngoten. Lah niki nglakoni ing dunyane lakon sing apik-apik. Isine la ilaha illallah niku nggih tauhid. Muhammad Rasulullah niku isine ajaran. Ajaran niku tegese nggih ilmu. Lah niku menawa niku aja sampe lali karo wong alim, lali karo ngaji, lali karo pengajian-pengajian ngeten iki. Alan marhaban. Alan marhaban bid. Ya matur alhamdulillah niki Bib Anis sampun rawuh. Mungkin mohon dengan sakit nyawang tak wis ketok seneng wis. Mungkin mungkin sakit ketok. Waktu sari dicek tadi. Mari to wis. Kitari alhamdulillah. Kita pun alhamdulillah asal duwe isih cekelan-cekelan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niku insyaallah aman. Aman dan dunia niku wis aman. Wis ora mikir sing ora-ora. Wae cara-carane ono sing sama cekeli nopo wis go sate. Mamang nopo nopo. Ono Gusti Allah wis mesti enake sak. Wong Islam wis mesti bejani. Lha wis bejo rakung ku beja-bejanan ku engke-engkean badan tetapi niki SPS itu syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Yang namun syukur insyaallah nggih tambah-tambah kenikmatane. Tambah-tambah peparinge Allah Subhanahu wa taala. Niki jarang tiyang sakit bersyukur niki. Pokoke disyukuri mawon nggih kados Pak Jais ngeten niki. Nggih sakit nyukuri nopo nyukuri yang baik sakit ngelampai Ramadan selesai dengan baik terus nyukuri ibu ini nyukuri nopo penghasilane digo syukur-syukuran ngeten ki mawon namun bersyukur kalau Allah Ta'ala kados ngeten iki nggih nikmatnya akan ditambah tambah terus. Namun ditambah niku nggih insyaallah langgeng tegese disakit ditiru ding anak-anak sakit ditiru pengkanca-kancane. Jadi kita niki nggih cara-carane nggih kita niki kepengin angsal barokah saking nopo syukuripun Pak Jais. Niki saestu niki kula dereng matur niki minal aidin al faizin al maqbulin royo-royo niki kedai kita niku balik ning Allah mawon. Itu saya itu yang paling berhasil nggih namung tiyang sing kalau itu kuaturaken inggih menika saged ninggalaken kemaksiatan lan nambah-nambah ketaatan wis toh tambahi mon sithik-sithik lah wis tambahi tambah niku mboten tok terus rokate ditambahi mboten tambahi kualitas mon tambahi kualitas ngoten nggih niki kula namung sekedhik sepatus kita niku saya itu sakit remen sakit seneng dumateng Rasulullah SAW nggih remen dumateng ajaran-ajaran ipun Kanjeng Nabi soho kita nerusaken nggih seneng dumateng para ulama para habaib sehingga kita saya itu jadi umat Rasulullah SAW ingkang dipun ridani dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngeten nggih kula menjakit matur kata-kata mungkin-mungkin mohon iki pertemuan saestu pertemuan ingkang barokah. Nggih, pertemuan ingkang dipun akeni sebagai amal soleh sehingga kita sakit ngunduh minjing, sakit sareng-sareng bareng-bareng dijak digandeng kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alhu ya'khudhu bi'aidina ila jannah. Mungkin-mungkin kita ini digandeng sakit dengan swarga bareng-bareng kanjeng Nabi. Enak emong jauh swarga itu betul kok enak mangan-mangan itu betul. Yang paling enak sakit sarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngapun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.